Kula terangaken nggih terus. Kula niku pas poso nggih mulai tanggal 17. Nuzulul Quran tanggal 17. Niku kula sinau tafsir sing tentang Al-Qur'an. Badhe niku khatam terus tentang Ibrahim urus. Badhe Ibrahim terus putune niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus Musa, Isa, terus Nabi Nuh. Nah, kula niku sering disukani alamat bahwa termasuk kesalahan kita adalah terutama sing biasa pidato, sing biasa ngiyai. Niku kenapa kita ini ikut salah juga niki bodoh-bodoh. Anggap rekonsiliasi ben Nabi Adam wae. Kabeh kiai iku ra sopan kabeh. Mergo angger mulang to pidato iku nerangno salah Nabi Adam. Iku ora buka wadine bae dhewe to. Dadi Nabi Adam ning swarga tiap pidato diceritakno tau salah, diusir pangeran nganti keplayu ke swarga udo. Lah wong mbah-mbah dhewe kok amen mbok critakno apa salah. Melan cara to alat kok critakno apa salah. Lah niki kula niati rekonsiliasi niki cerita kelebihane Nabi sinten Adam. Kitab niki saking kitab Tafsir Tobari niki kula sinaoni amdan mboten sahwan niki kula sinaoni sengaja. Kitab Tobari dikarang sekitar tahun 290. Wong piyambake kapundhut itu 313 Hijriah. Dados sepuh sekali sebelum Imam Ghazali, sebelum Imam Haromen, nggih sebelum Imam Nawawi jauh. Namine Imam Tobari. Dados ngeten nggih kula crita niki kita niati taqarrub ila Allah. Cara pandang malaikat muamalah mbek pangeran niku benten-benten. Dia sing radi kacau nu namung malakul mauti, yo kacau tenan. Tapi yo hupi yo malaikat, mbok nyek yo kena ora nyek yo kena. Mangkeli yo malaikat, mbok dukung yo kacau yo ono kacau. Sama rata protes kula, Gus malaikat barane kacau, ora ora ilmu ne, soe ngono, soe malaikat. Allah niku gak ada keputusan teng langit sak pitu. Nah, Adam niku saking lemah. Lemah niku bahasa Arabe tinin. Ten niku saged disifati lazim, nggih, mintinil lazim, lemah sing lengket. Riyen niku lemah nggih lemah sing kita tempati. Niki rumono tenan nggih, sanggep mawon ngenang jasane Nabi Adam. Malaikat Jibril itu malaikat sing cerdas. Iso ijtihad. Jika ketika diutus Allah, Jibril aku pekno lemah tak gegem, ape tak gawe Adam, ape tak gawe manusa. Bareng medun teng bumi badhe diciduk di bekem Jibril dipendet jarene mak jare bumi a'udzubillahi minka aku manggon bumi dikersakno Allah kok kowe ujug-ujug njupuk iku piye aku njuk perlindungan Allah saka kelakuanem ape njupuk bumi njupuk aku Jibril balik bareng ditakoki pangeran Jibril aku kok balik niku Gusti nyuwun perlindungan jenengan lha kula terus rawani nyuwun perlindungan apa jenengan Jibril gak disalahno pangeran, perlu dicatat Jibril gak disalahno pangeran. Akhirnya Allah ngutus Mikail. Mikail malaikat bagian rezeki. Ya wong apian, malaikat apian. Mikail, aku ngomong Jibril ra kasil kowe jupukno tanah. Bumi ya pancet, muni auzubillahi minka ora iso aku di perlindungan Allah. Nak jasadku ora oleh kurangi. Fisikku ora oleh kurangi. Akhirnya malaikat Mikail balik. Lah ora entuk tanah kel. Ini nyuwun bawah so jenengan kula ya ora wani. Dadi intine malaikat itu kena gertak dengan nyebut asmane Allah. Nah itu ben mungkin akhir kena gertak. Ya aku kaulane Allah ndak mbok siksa iku. Mau tak latih, mriki ana kitab. Ben duwe nyali, ngadi malaikat beda apa? Nyali. Lah malaikat karo kacau iku malaikat mati. Akhirnya Allah ngutus malakul mauti. Israel itu. Kan populer, balam Israel itu populer. Jupukno tanah Israel ning bumi. Barang bumi muni a'udzubillahi minka jabe bumi aku lu ya a'udzubillah dikongkon kok gak kasil lha itu malah perkara wala nek malakul maut iku mari perkara tenan dadi Jibril itu digertak Allah wedi Mikail digertak Allah wedi bareng malaikat mati digertak bumi a'udzubillahi minka jare malakul maut aku lu ya a'udzubillah dikongkon kok gak kasil tetep ae dijupuk lho lah apa yang menengahe bener lho. Berarti awalane wong kok ora ono isi, ati goblok-gobloke wong Jibril diutus ya nurut tapi separo kan.
Lho separo to, nurut medun gak kasil go lemar nurut. Nurut napa? Separo. Mikael ya medun, nurute ya napa? Separo. Nurut penuh gak iso manusia. Mergo nurut penuh iku mesti gak rasional. Kecuali malaikat mati, makanya dia gak tahu rasional. Dia nurut penuh boten mungkin, mergo boten napa? Rasional. Kula nate dikandani kiai-kiai kula sanate nganti Rasulullah. Misalnya sampean ngadepi wong kafir be. Nah ana wong kafir iku kudu diperangi, piye wae nyembah liyane Allah lan nyirikna Allah. Dari sisi bahwa dia merusak bumi karena mensekutukan Tuhan, buat ajaran yang menyesatkan, masuk akal diperangi. Tapi kowe ilmu iki yo mung separuh. Separuh yang lain adalah kita menyisakan bahwa kafire wong yo biro dadi iku kersane Allah. Nganti ana rasul ana nabi mergo kon dadi dakwah ana ka wong kafir. Lane pertanyaan cerdas nek wong kafir mbok pateni gunane nabi be kiai apa wong kafir mbok pateni. Wong ana nabi ana kiai mergo ana wong dolim nek wong dolim entek. Ki pengiai ini sapa? Jadi intinya kecerdasan manusia menangkap perintah pangeran separuh kata Jibril itu mencerdas terus. Mergo berangkat nurut perintah Allah separuh. Balik, ya ini beetika, gak mungkin. Kan malaikat punya aturan bersama, siapa saja minta perlindungan Allah maka harus kamu lindungi karena dia minta perlindungan Allah. Dan itu aturannya Tuhan juga. Makanya Jibril gak berani dan dia gak disalahkan Tuhan ketika Jibril gak kasil. Niku Gusti nyuwun bau reksa jenengan lha kula trawani. Allah ya membenarkan. Mikael juga begitu dibenarkan. Bareng malaikat mati, pas bumi muni a'udzubillahi minka dijawab, aku luweh a'udzubillah, nak dikongkon ora kasih. Makanya kemungkinan malaikat mati juga sampean mesti kasih lho karena enggak ada pertimbangan. Cara malaikat mati kok Jibril ke pas ngaji gak gitu. Toruhen pas melarat dijabut tak akhir. Kok pas mangan, lho mar karang mangan cita patah itu kan gitu. Saya yakin, tapi masalahnya malaikat mati mboten napa Jibril. Ora urusan, akhirnya mboten napa? Ora urusan. Jadi ini cerita istihad. Jadi jangan kira malaikat itu tidak punya istihad. Punya istihad. Jadi cara berpikir itu ya ada. Jadi memang ada teori umum malaikat itu ora tahu orang nurut perintah Allah begitu. Tapi ada istihad. Istihad ini sah. Mulane lewat ngaji niki kula nyuwun betapa spesialnya Adam. Adam niku digawe saking lemah, sing libatno malaikat Jibril, Mikael. Terakhir sing kasil jupuk malaikat mati. Jadi pertama ke dadi turab niku panitiane malaikat mati. Nganti sok ben urusane sampean mbek malaikat nopo mati. Iku sing ngrati masalah niku. Ngrati napa masalah. Kulo nyentak niati tobat mbek Nabi Adam, wong kok nyalano sinten Nabi Adam. Ini sanggep sawalan mbek Nabi Adam, bagi sawalan mbek sinten Nabi Adam. Ini penting kula aturaken. Karena saya itu lama sekali berpikir, lama-lama, sangat-sangat lama. Ayat bahwa wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Itu mulai zaman saya belum alim, belum tahqiq. Itu sudah yakin bahwa malaikat ini tidak Jibril, tidak Mikail. Pasti bukan malaikat papan atas, tapi malaikat kelas bawah. Karena tidak mungkin malaikat papan atas bantai pangeran raininya. Gini bantah ataj'alu fiha mayyusidu biasiku. Cuma keyakinan saya itu tidak pernah mendapat pembenaran dari referensi kitab apapun yang saya pelajari. Tapi suwe-suwe kula kepanggih, kitab niki kula kepanggih. Terus niki kula waca, niki kula tulis teng fotokopi. Wa id qala rabbuka lil malaika. Nggih teng kopi teng pinggir niku tulisan tangan kula. Niki Imam Tobari jelas-jelas nafsiri alladzina kanu ma iblis khosotan dunal malaika alladzina fis samawat. Jadi yang bantah, yang enggak loyal sama Nabi Adam itu bukan semua malaikat, bukan Jibril, Mikail, Malakul Mauti, tapi malaikat yang saat itu kelompok marga malaikat, kelompok kecil yang saat itu bersama sinten iblis. Paham ya? Jadi lil malaikat temuriku boten Jibril, boten sinten Mikail, boten malaikat papan atas, tapi malaikat sing teng jaba ya pokoke malaikat-malaikat kelas bawah. Niku sing ora ikhlas kan sujud teng sinten Adam. Padahal sing ngutus Allah Subhanahu wa taala.
Nggih malaikat niki sing kula dedami sing sering kula nyak maksudnya nggih malaikat niki wong mbahku dimulyakno Allah dene ora trima itu kan boten bener to malaikat boten paham mungkin. Tapi jelas malaikat ini bukan malaikat sing sisamawat. Niki jelas ya takbire alladzina kanu ma'iblis khosotan dunal malaikah alladzina fis samawat. Mane teng mriki Imam Tobari ngendikan ini malaikat qabilah minal malaikah sing yuqalu lagum al-jin. Jadi satu marga, satu kelompok malaikat yang bisa dikatakan itu kelompok nopo jin. Niki penting nggih kula dadosaken mukadimah teng ngaji ini. Mergi ngeten nggih, terus dalam kehidupan niki nggih, dalam kehidupan. Seksi ini terlalu banyak. Jadi misalnya kados kula jenengan danten tak mangan sayur, mangan daging. Engko sayur sing ditandur saking biji-bijian niku uripe teng tanah. Artinya kalau satu biji kedelai atau satu biji kacang sekarang tumbuh besar dan menjadi banyak itu pasti melibatkan unsur tanah. Karena barangnya cilik jadi akeh mergo ditanam di apa? Setelah itu menjadi gizi bagi kita, jadi darah, jadi macam-macam. Akhirnya manusia bisa berpikir. Saat ini pertanyaan nih, manusia berpikir itu karena manusianya atau karena gizinya? Kalau sampai jawab karena manusianya, agak di gizi, ya mati tenan dari mikir. Kalau karena gizinya, pasti sebabnya itu barang-barang sing turobi, gini ku saking nopo lemah. Sebab itu gue sampai alim gue ragu itu iman, nak dialek ambek tanahku mungkin, dialek ambek watu gitu, mungkin. Nak pancen sing ngajak dialek Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kita dengan tanah itu ada bedanya. Kalau kita bisa mikir, kenapa tanah ada bisa mikir? Wong sama-sama materi kita dari nopo? Tanah. Sekarang darah kita coba dari apa? Dari asupan gizi dari tumbuh-tumbuhan atau hewani. Itu juga mesti melibatkan nopo? Tanah. Itu dulu ya logika tauhid kita. Nah, Jibril itu tahu betul kalau tanah itu punya tingkat loyalitas sama hukumnya Allah. Gini ku, dia ini orang iso. Nah, digawe Allah ngene iku ora oleh dirubah. Dadi Jibril dagem nyolong nek ujug-ujug jupuk bumi sak enake dhewe dagem wong aku digawe bentuke rata. Ujug-ujug kok kerok ya beboko mungkar. Aku ora dadi elek. Maksudnya tetap jadi belang kan diambil berapa kadarnya pun kan tetap jadi napa? Belang. Ora aku yo auzubillah aku ora trimo. Jibril kawan. Mikael kawan. Lah kena malakul mauti. Wani, lane kula cara jengben ketemu malah tak takok lho iso nekat tetep wani kuwi dari alasane. Aku luwe auzubillah nak dikongkon pangeran ora kasih. Ya bumi nyatane kalah kan bumi terus menengah kan. Padha-padha aku auzubillah. Lah ini penting kula aturaken. Mun walhasil akhire Adam digawe. Bareng digawe. Ya digawe be pangeran dibaro 40 tahun iku nganti kering. Wong tanah tak genggam ae kena angin, kena srengenge kering. Dibaro pangeran 40 napa? Lha iki dibaro mbek iblis iku dileboni kok ngarep kok mburi. Sangka cangkeme dileboni nganti dubure. Bolak-balik bolong. Bareng bolong mbek iblis digo dolanan ditiup. Bareng ditiup muni. Jare iblis, "Wah iki enteng, masih dadi wong pilihane pangeran sampean tepenteng, wong bolong kabeh." Jadi bolong digodhog dhuwit ya gelem wedokan. Ya wong bolong. Kok dino iku perkarane barang apa-apa. Lah nganti wong kok seneng dhuwit, mergo dhuwit iku pas digawe orang dicekel manusa jarung tak tahu gabung setan. Mulane setan paling akeh ning BI wong dene tukang ngambung dhuwit sedurunge dicekel napa? Manusa. Dari kitab-kitab tasawuf. Bentuk takbir qadi ya ora roh jarene. Jare kancaku. Lho Gus, yo dhisik manusa lho, Gus wong tetep wae sing gawe manusa. Lampu iso dhisik setan. Bapak ngetoke. Boten iki rumono tenan. Tapi pangeran itu gak ada. Nggih, sajane ora iso diarani pemikiran, tapi gampangno istilah. Pangeran itu gak ada pemikiran. Nak manusa sing lemah itu duwe kelebihan iku justru dadi kelebihan. Artinya nak gajah kuat iku wajar wong gajah, tapi nak semut kuat iku aneh. Sebab itu sing sangka lemah diparingi mbek pangeran ilmu akeh. Diparingi ilmu akeh terus Allah dawuh ning malaikat, nggih malaikat sing teng kelompok iblis wau nggih. Niku rumono tenan. Kowe iku sujud ning tanah iki sing saiki tak gawe Adam. Terus iblis protes. Gusti, bagaimana mungkin saya yang lebih baik, lebih senior, lebih pengalaman
lebih lama membaca tasbih kok kon sujud ambek libasarin kholaq otahu min solsolim min hamaim wis sangka lemah bolong mambu gak kanggo dadi wis ketok nek setan kurang ajar tenan wong pangeran ra tau marai dekne sifate turuk sifate lemah tapi dekne bisa sifati min solsolim min hamaim mergo dekne tau jajak bareng tenan dek pangeran lemah sing dhe sifat ada rongganya tadi. Nirwana. Sebab itu manusia itu masih sawangane rapat lah. Ini pada tubuh kita kan banyak pori-pori kan. Andai kan didelok juga semuanya berlubang. Ini jadi saluran oksigen, saluran macam-macam. Memang manusia itu pasti berlubang. Terus kalian Allah disukani roh. Disukani roh terus sadar. Manusia sadar pertama nih teng kitab-kitab samawi. Niku bareng roh simaril jannah, buah-buahane swarga. Niku roh pas dugi surah. Dugi udel. Pokoke pas napa pangkale fakhiden, pangkale paha. Nggih, pas pangkale paha. Niku wis kepengin ngadeg. Ape mek simaril jannah, buah-buahan swarga. Terus Allah dawuh ngendikan khuliqal insanu min ajal. Manusa iku kesusu. Iblis apa seneng. Wong rong dadi wis bedigasan apa meneh nek wis dadi. Perkarane roh. Ora buahe napa? Akhire roh iku ora tok sikil. Mulane wong nek diketok sikile ku jek urip. Perkarane roh iku rong tok napa sikil. Ya nek umpama roh tok sikil lara kuwi, anger keketok sikilem mati. Lha iku pengen. Dadi gawe kliru wae cara menungso bener cara pengiran. Perkarane klirune Adam iki dadi apike menungso. Lah sampe tak greget kok ora pas tok dadi tok wae. Wis budi. Lho kok kebayang menungso ndas tok urip malah repot. Lho iki malah bahaya. Umpama tok ndas terus wis berdigasan kan roh tok ndas tak. Gak ana kemungkinan Salim Mustofa diketok. Urip. Ngeri kan? Lah nak nganti tok sikil kan lumayan bisa kita apa? Awak. Ya kita awak. Niki cerita tentang kitab niki, nek sing iso ngaji diwaca dhewe. Dadi walhasil ketika roh niku dugi surga niku Adam wis kepengin njupuk simaril jannah. Terus darani kesusu. Khuliqal insanu min ajal. Wong iki rumono tenan. Iblis tambah pede. Barang iblis tambah pede, tes-tesane pertama mbek Allah. Kowe kepengen roh, kenapa Adam ini tak anggap lebih baik ketimbang Anda? Anda malaikat yang bersama iblis. Anda jangan membayangkan ini malaikat kayak Jibril apa Mikail. Saya mulai dulu sebelum alim pun fatwa demikian. Cuma kalau rata roh takbir, gini begini kalau roh takbir. Artinya yakin betul kalau itu dawuh para ulama. Akhirnya malaikat ra iso. Lah di antara nama sing disebut Allah sing diulangno Adam niku mulai hatal qas'ah. Jenenge mangkok diurang. Mungkin Adam wis tau diwarai pesawat tempur bareng sing film ono diwarai KPU Mahkamah Konstitusi bareng. Semoga diwarai kabeh jeneng ku napa? Diwarai. Akhirnya setan ora iso. Ketika kelompok malaikat sing ra iso, malaikat sing bener. Ya balane iblis tapi sing bener iku langsung ikrar subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Kecuali iblis. Satu ketua malaikat yang tidak mau bilang gitu. Mulane diarani balasa ablas. Ablas itu sing terputus saka rahmat. Nak dimubala kono dadi napa? Iblis. Mulane ning Quran fa idza hum mublisun. Ablasa yublisu iblis maknane napa? Terputus saking napa? Rahmat. Hatta idza dadi ublisu. Dadi ubsilu ublisu mubsilun niku maknane napa? Ablas. Iblis niku maknane napa? Terputus saka rahmat. Akhirnya Allah nganggep malaikat sing sitok iku sing jenenge ketuane iku wae. Disebut bahwa iblis. Mbok sampean ben paham. Nang ngono iblis mek malaikat iku ya sejenis. Cuma khusus sitok iki wis dicap ambek Allah jenenge napa? Iblis. Terputus saka rahmat. Mergo dekne ngrasa luwih mulya timbang. Lah ini yang perlu dicatat begini. Ternyata mulyane Adam itu ora krana amal, tapi krana ilmu. Ini kalau maca teng kitab-kitab niku ngeten, iki rumono tenan iki nek sing sampean ora pati alim. Ben kepengen alim. Nek wis kadung alim ya ben tambah alim.
Sing ngerti, ora kudu alim banget ngerti. Ngeten misalnya. Malaikat itu kan di langit. Ketika mereka membaca tasbih, merasa bahwa saya ini sudah mewakili hamba Allah yang baik karena saya sudah membaca tasbih. Karena kita tahu pangeran iku sing liwat gede ning bumi kok apa? Adam sejawab, niku dinosaurus Gusti. Sing sitoke kok apa? Gajah. Sing cilik kok apa? Tikus. Niku apa? Semut. Nah, terus Allah takok ngeten, bareng malaikat ditakoki kan, ambiuni bi asma'i haula in kuntum napa? Shadiqin. Jadi malaikat itu jenenge apa? Enggak tahu Gusti. Itu jenenge apa? Enggak tahu. Itu jenenge apa? Enggak tahu. Jadi sungai ya ora roh, segara ya ora roh, iwak teri ya ora roh. Jenenge apa ora roh? Soale ora roh niku apa jenenge rambut niku? Ora roh kabeh. Nah, mboten iki ben roh sampean. Engko terus sampean ngerti nak Mbah Madam hebat tenan. Nah iso ya kowe katut hebat nak iso. Lah lalu tadi pertanyaannya begini, ini tak warai ilmu logika sing Qur'ani. Tadi malaikat gugat Adam enggak layak mimpin kan karena enggak layak jadi khalifah. Mau maknanya khalifah kan pengganti Tuhan mengatur bumi. Lalu kalau maknanya khalifah kan khalifatullah fi ardi kan artinya mengganti hukum Tuhan. Terus jarene pangeran, dawuh pangeran ning malaikat. Wong jenenge wae ra ono. Kuwi berarti ra ono kebutuhane. Ya mboten ngerti. Apa meneh mimpin? Wong jenenge wae ra ono kebutuhane, ora mimpin. Kan ora iso. Artinya ngene, awal wong iso mimpin iku ya roh sih. Lagi roh pantes mimpin mergo roh polane, roh solusine nggih roh polane, roh probleme terus roh napa? Solusi. Lah malaikat itu parah tenan, jenenge wae ora roh. Ya, akhirnya misalnya roh rugen kan niku napa ora roh nek iku wong lanang, butuh rabi pegatan lan yo rabine ora roh. Lah nak ada roh, oh niku lanangan mesti butuh itu. Nah elek untuk elek butuh ya. Wae ora roh. Kebutuhan napa? Malaikat itu jenenge ora roh apa meneh? Artinya malaikat maca tasbih lah. Wong ora roh kebutuhane wong kok dadi khalifatullah ku piye wong kebutuhane wong iku. Akhirnya intinya ngene, wong ku pertama gagal mimpin iku mergo ora roh sih. Angger ora roh iku wis gagal. Mbok khusyuk sudah langit gergak ngalim wis rasa dadi ulama Islam. Ya tak dadi wong saleh tapi nek ulama wis ora roh. Ora roh kan berarti ora roh. Ya ora roh kok pakpok. Ora roh ora apa pakpok. Nang ada tuh misalnya wong soleh puluhan tahun terus pakpok. Dunia itu rusak terus. Perkarane kakean maksiat. Terus iki maksiat iki yo sopo? Kon rencana rusak bumi yo direncanakno pangeran. Pancen mbok piye-piye dan rencana akhirnya pe dirusak. Ulama lebih stabil karena dia tahu memang sebab dunia rusak akan maksiat. Tapi ulama ilmunya kan yo separuh campur separuh. Gedeng maksiat mergo diutus Allah. Tapi kok bumi rusak yo seneng ae sesuai rencana Tuhan memang nanti mau dirusak. Lalu ulama kan ana maksiat kok tenang-tenang ae sesuai rencana Tuhan kan apa dirusak. Lah anak soleh dirusak kan gak pas. Mulane ulama itu wong paling gak tahu ulama alim fatwa PD. Ilmunya akeh bener. Jika Jibril kongkon yang urus separuh, bareng aturan malaikat gak boleh melangkahi atas nama Allah, bareng bumi istiadah billah. A'udzubillahi minka digertak niku tenan mungkin. Jibril lah ora cukup. Niku nyuwun bangsa jenengan. Niku pengapesane kula. Berarti kan nurut separuh ijtihad. Mikael ya nurut separuh ijtihad. Kan masalah Israil itu ora tau ijtihad lho sing ora tau ngaji dulu di mboten nate nopo. Kita akhirnya kasil kan ora tau ijtihad. Biasanya terapati ulama itu nak fatwa ora tau ijtihad, mulane kasil terus karena ora tau nopo. Ora tau nopo. Tidak paham gitu terus ngaji niki kula niati tafarruq nggih dianggap rekonsiliasi ben Nabi sinten Adam. Jadi Nabi Adam luar biasa sampai iblis itu dilaknati pangeran faktor ra hormat Nabi sinten. Mulane kula suwun nak sampean cerita eleke Nabi Adam mergo tau dosa iku terusno nganti ditobati pangeran. Summa jitabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Pada akhirnya Nabi Adam kan distatuskan istabahu rabbuhu, orang yang dipilih Allah. Ojo kok cerita Nabi Adam salah terus mandek Nabi Adam gelo.
Paham ya, Nabi Adam nopo? Gelo. Jadi terusno Nabi Adam salah, terus disepuro pangeran diangkat jadi nabi. Kowe nak pidato ada mandek pasalah to. Supaya dituntut sinten? Nabi Adam. Jadi kula suwun tenan niki lewat kitab niki ben sampeyan ra salah paham. Jadi malaikat yang dalam inni ja'ilun fil ardi khalifah boten malaikat Jibril Mikail, boten malaikat napa fis sama. Tapi qabilatun minal jin. Nggih, qabilatun apa? Minal. Yang saat itu dianggap berkategori malaikat. Mulane kula maknani iku ya malaikat atau dianggap malaikat. Jeneng itu kan kali ana jeneng mergo memang jenenge. Ana jeneng mergo dianggap atau semestinya. Kados manusia diarani khalifatullah semestinya apa mesti terjadi? Mestinya manusia itu khalifatullah fi ardi. Tapi nek sing nakal-nakal, statusnya khalifah apa pecundang? Itu berarti khalifah yang maknanya nopo mesti. Pun kita Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'alna wa hamidina syakirina farihina masrurina. Allahumma bi haqqi na'malika as-salih wa bi haqqi tatabli alayka. Ij'alna ya Allah farihina masrurina muna'amin syahidina li khairat wa bayyina hatta nu'mina bika wa nu'mina bi habibika Muhammad wa nu'mina bi khalilika Ibrahim wa najika Musa sofika wa man asatu khairat bika Jibril Allahumma bi jahihi wa bi jahi ulil asmi fi anbiyika wa qarribna ilaika Kurban ya Allah, nakunu ya Allah fi hadhihi dar mimman da'a ilaika wa amila sholihan wa qala innani minal muslimin. Allahumma ja'alna ya Allah hadina muhtadina barina mustaqim zalimin sa'in min kulli bala'i dunya wa adzabil akhirah bi fadlin minka wa rahmatin minka. Fa innahu la haula wa la quwwata illa bika ya Allah ya barru ya tawwab ya rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina sallallahu alaihi wa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhanallahi wa bihamdihi alhamdulillah.